Ayo saora-orane nek pengrawit wiyaga terpelajar iki tak suwuk nganggo cara suwukan dalang-dalang sepuh biyen ya langsung do tanggap rasa dadak nganggo ater-ater langsung cek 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 ndang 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 entung gong. Wah ayo wah ora kaya bengi iki bobong sing tanpa pama. Aku wis mikir saka omah iki anakku galih iki le do golek pengrawit ki sapa wae gek mungkin ning kono kepiye kira-kira aku gawe kuciwaning sing nanggap apa ora aku gawe kuciwaning para pamriksa apa ora alhamdulillah bareng aku tekan kene bareng sore mau muni soran 1000 kutha 1000 kutha geger sekutha tak rungok wis kok kono wah ngerangin wah iki apik iki wah bar geger sekutha terus muni cucur bawuk wah dasare sing ngendang bon-bonan saka Sleman wah jan kendangane ya nggon dantung-dantunge ya pener wah jan jebul bareng garap alus ya apik sing gender ya ngerti cengkok sing gampang ya ngerti cengkok. Wah, ya ming sing krentem sing kira-kira kurang rada titis. Ya. Ning ya ora dadi ngapa untung Petruk ki gending. Ha iya. Dadi pas muni jeneman iki mau aku karo tanganku karo ngandani 6 slep aku. Ayo untunge aku iso nuntun. Ning ya ora apa-apa, ya sing jenengane Petruk karo mburi kuwi sak iso-iso ya kudu saling mengisi. Nah, nek kira-kira mburi ki ana kekurangane ngarep ya kudu iso nutupi sing dadi kekurangane. Ha, contone dalang ora ngerti gending, ngerti-ngerti apa jejering nganggo kembang gayam mongko mburi isane ming ladrang Jati Kumara wis tekan ngendi-ngendi. Ya nek iso ki ya mburi ki sane apa saling ngomong. Aku dhewe ya ngono. Aku ki nek wis muni Petruk Mas, nek wis goro-goro ngene iki terkadang wis dadi ciri khasku. Ngerti-ngerti aku buka celuk. Mburi ngerti-ngerti nampani. Misale aku omong apa sadurunge tak gawe jembatan nganggo apa ngerti-ngerti terus dadi gending apa misal. Gandeng aku seneng-senenge sowan ana ing mendira. Saking seneng-senengku bocah-bocah sing sekolah tak kegudang bisa. Nah ngene iki tegese aku arep bakal nembang kudangan. Semono uga sing padha bebakulan tak puji. Ah ngene iki terus arep muni pujiku. Ha ngono kuwi kudu tanggap. Wah, jan ibu-ibu le padha masak tahune tempe juane enake. Ah ngono berarti arep muni tahu tempe ngono kuwi. Aku nek karo tempe iki pancen ya seneng. Lho kuwi masalah ya gizi temenanan ngono lho. Wah, jan matur nuwun, matur nuwun. Ora kaya bengi aku jane ku Petruk semangat mergo tunggone karo anak-anakku. Ayo piye anake ya apa umure bocah-bocah iki ya padha karo anakku. Ning aku dhewe sing getun. Lah ora getun kepiye to? Anakku ming siji mongko ora seneng wayang. Ning ya kepiye sing jenenge anak dalang ora kudu dadi dalang, anak polisi ora kudu dadi polisi, anak guru ora kudu dadi guru.
Anakku ki ora seneng wayang, ora seneng nabuh, ning saiki neng ndi malah senengane ceramah, ngisi pengajian. Ning ya ora apa-apa. Waton tujuane apik. Ning ya ora mukan nek sing anakku biyen tau juara MTQ tingkat provinsi ora apa-apa sing mulang aku biyen. Wah iki mesti ora percaya ngene iki mesti. Dasare ya sindene nom-nom wah. Arep jajal suarane sinden-sinden aku. Nah, sing gampang-gampang wae. Wah, dasare iki sing nabuh ya racak iki jualang kabeh. Wah, mongko cekelane apik-apik. Iki sing do nabuh iki mesti do batin kok. Petro ae cekelane kok tepas kok payu ya. Sida ngono mesti. Wong cekelane apik-apik. Tenan iki aku ora goro. Nyatane aku jaman dadi pembimbing jaman ana Festival Dalang Muda Yogyakarta kae sing nyaron kae. Sing jeneng Mas Surya kae wah cekelane ngayujan ya wah apike. Terus sing nyaron kuwi bisa ditonton di YouTube Mas Wisnu. Wah wayangane jan persis Ki Hadi Sutono. Ki Sutono Hadi Sugito. Monggo sing ngendang mayang ya apik. Sing ngendang cucur bawuk mau mayang ya apik. Wah, ya mengene. Nek sing jenengane kepinteran, keprigelan kuwi iso disinau ya Le. Ning sing angel kuwi nggon ketrima, nggon kewahyon. Warpa wayangane mili lengo apik kaya ngapa ning nek ora payu ora ketrima. Ning ngono, suluk kowe ora bener. Ata-wacana tekan ngendine nek payu mula sing jenengane kewahyon iki ora iso dimerekke. Wah jan. Ngene iki umpama sawanci-wanci aku tampa ning Wanasa Bapa Temanggung ngono cukup nggo kanca iki sing mayang awan sesuk digilir ngono. Tak pilih sing wayangan Dorai Somong kuwi. Tak njajal karo ibu-ibu Waranggana sing kira-kira mengko diselani nganggo bawa. Kedap tesma aku nyawang selendang biru. Gini ya do cekat-ceket begitu aku celuk langsung do ditambani ya diselingi nganggo bawa tak nyoba katiasane anak-anak wedok iki ya nek kaya Mbak Kenny Gondo Rukem kuwi jenenge asli sapa aku ya ora hafal mung kertine ya Kenny ngono wae kuwi wis tau nyindeni aku ping pindho ning Pundong karo ning lor kono ning Kaliwiru kono wis tau krungu aku nah iki aku tak njajal karo jejere kuwi ya. Coba Mbak Bila sing saka Jepara apa ngendi ya Maya? Nggih. Nah, sing saka Jepara. Coba no alon-alon wae rasah kesusu. Anye. Nah, ngandel ora bareng sindene nom-nom cilik-cilik sing sepuh-sepuh rak malah do betah oraan. Iya kandhani. Ning do angler. Iya nak? Selendang biru. Selendang biru. Kurang kemayu sithik no. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenaki ati Nora tekan batin setiamu Nora tekan batin
setiamu. Coba wiraswara wae loro Mas. Monggo Mas. Yuk. Wah, apik wah jan nyenengke. Yo, langsung diceluki terus ditibake neng slepek. Nek slepek saka selendang biru ki berarti nampane loro terus mengko langsung jangona jangono. Ngono kuwi. Tibane langsung kenongi nyandak 5, ora kok kenongi nyandak 3. Ah tetepno. Aja ning urung mancine netepke. Janjimu selendang biru. Jangona jangono. Wah, jan sing nyaron ya trampil ya heeh. Aku sore mau iki batin pas slepek menyura mau. Wah, sarone trampil banget cacane. Ayah. Wah, jan matur nuwun dina awak dhewe iki isih kaparingan dawuh saka ngarsane para pepunden lan warga sing lenggah ana ing mendira kene. Ujube ya kuwi merti pedukuhan utawa merti dusun. Ah, jan. Wis ping 4 ya Tur. Ya, heeh, wis ping 4. Ya muga-muga mbok menawa padha karenan penggalihe sesuk taun ngarep nimbali awak dhewe sak kanca meneh, kancane cukup nganggo iki wae sesuk. Oke, oh kae Pak Bendara malah langsung ngacungi jempol, heeh. Wah, jan. Iki wancine gara-gara awak dhewe nunut ning kayangan iki sing penting ngaturake tembang-tembang. Ayo aku tuwa-tuwa ngene iki sing penting iki ngaturke sing klasikan. Klasikan iki upamane ayo aku ki nek durung muni jineman iki rasane kaya durung komplit. Ayo jineman apa? Jineman iki nek slendro werna-werna lho apa wae. Nek slendro ya ana uler kambang. Sik ana tawon dipang. Sik ana uler kambang terus nek sing rada dawa ya glatik dinding. Rada dawa meneh ya jineman mendes, terus jineman mari kangen, jineman mijil, jineman klambi lurik. Nek pelok 6 ya ana jineman adu semu, jineman gendra, terus jineman kandhek. Nek pelok barang ya ana jineman sarkara. Slendra to? Apa? Dawa apa cendhek? Nek cendhek uler kambang mau wis. Uler kambang ki cendhek ana sing kembarane klambi lurik. Moh, aku nek ora dawa ora. Apa? Glatik glinding. Oh ya, sapa? Mau sore Bu Ani Dianawati wis ngaturake asmara ndana nyandra dusun Mendira. Saiki genti. Merga sinden 6 iki sing kiwa dhewe karo sing tengen dhewe iki nek cara wayang iki brahala kiri dan kanan. Maksude iki dienggo sepuh-sepuh ngono lho. Ha iya merga nek tumrap aku lho ana sinden nom-nom ngene iki nek ora ana sing sepuh mengko ndak ora ana sing nguwati nggon klasikan. Mula ya ngiras pantes bocah-bocah ki ya ben belajar karo ibu-ibu kuwi. Kaya ngapa to? Bu Ani Dianawati nek ngaturake jineman, nek ngaturake sesindenan, kaya ngapa to? Bu Nanda ki nek glindingke glatike. Bu Nanda kula dipun paringana glatik glinding slendra sanga cakepane arep singa tirta monggo arep jinepetna ya monggo ginupita. Monggo Bu Nanda suwe banget ora ketemu karo aku nggih jenengan pun boten kersani bali kok ya ora ngono panjenengan ki ya saiki ya sing apa kuwi sing ngaturi ya sapa-sapa boten sakniki. Saiki dalang sapa sing ora ngejak karo panjenengan Ibu Nandang. Ayo gentenan, sesuk meneh tak aturi meneh, Bu.
Ayo Bu, alon-alon bae ben dienggo contoh anak-anak kuwi. Ayo Mbak Keni, Mbak Bella karo Mbak Laras ki ben gatekke karo Bu Nanda. Singatirta Sing rendem tata-tata nek ora apa pokoke ngulatke tanganku wis mesti bener. Lha nyeluk aku Mbah Buyut to. Ayo piye ayo. Bocah-bocah iki melu gading kabeh. Gading ki nek nyeluk aku Mbah Geter yo, bocah-bocah nek nyeluk aku ya Mbah. Nek ngono nek nyeluk iki ya Mbah Putri. Bu. mangsa Sik Bu, iki setere nang ndi? Pangsine jineman malah. Oh. Dan kita gentok tetek tiling. Ya Bu. jalma apa baya wis pines liwak mami wis pines liwak mami babok ragane Roma loro ji. Roji loro. Dasar kegilaan. Malu roji. Manem roji loro ji. Bariki mengko entek glathik gending iki sing urung nyuwara ki sing apa kuwi Mbak Laras mengko nyiapke jineman sing rada cendhek. Klambi lurik ya siapke ya nak ya. Ya Nanda nano nena. Antuk daya ya. Ayo wis sepuh pedhotane ya wis kaya ngono ta. Aku ki ya manut sing genter ki lho. Ayo wis sepuh ya. Pinter banget gawe keceng kok. Ayo pancen lagune ngono kuwi nek glathik gending iki pancen ya kudu pinter mendesah ngono kuwi. Antuk jaya ya. Ngono pancen ya kudu ngono kuwi. Beruhing rasa Mendesah meneh. Nena rasa mulya kandengmu paring kersa kenang kempul lancaran. Gung. Sayang
Ayo trampil sapa sing ngindir rengpe kuwi anakku Mas Deni. Deni Caknan dudu. Kuwi putra dalang. Sapa putra dalang saka Pakis? Putrane kadangku sepuh Ki Jumbuh Sis Kamling. Jumbuh Siswanto. Nano neno bagian C rangkap. Cahya ratri tri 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 Nano neno wis nyawiji. awas gambange to mergo kene iki rangkep aja sek galih mengko ndak sing gambang mengko ketatelen tangane net detok dang tok gedang hitak kita ayo gendere kacaran dobel ning nang ning nang nanang ning nang nanang ning nang ning nang nang sing gendere aku sajak seneng banget ayo sore mau wis tak gawe grogi labi aku gender saka kiwa mau trampile mah luwih trampil aku saka kono padahal aku saka kiwa guayamu iki lho reng ayo nek kenal ning nang bilang ora kene iki ngawur kowe ora bapakne sing ngendang kuwi rak long long wadung cantik sangkaceta jomondok sekar melati. wah matur nuwun Bu Nanda kena dienggo tamba kangen ya Bu ya ya gentenan kowe terus ya aku ya jineman ning sing rada cendhek. Apa? Jineman klambi lurik tak jajal karo panjenengane Mbak Laras kuwi. Nena dasukan siji bler ngono Mas. Iki apa-apa kok tak jajal gamelane truk mbok sesuk nek mayang rasa gamelane apa? Ayo Mbak Laras. Iki powere ya oleh. Kene iki sing kemayu ndak. Nena. Nah, pantes. Pantes apa? Kuwi Mbak Laras sing kendel wae powere tokke tenan. Kaya nek sampeyan
pas karo adu saya lho karo reng-reng. Anu nek arek cetha to nek nembang. Neno nano nedeng ketak gentok tetek diulit. Ayo Mbak. Matur nuwun Mbak Laras, wis aja kendhat nggone tansah tabri sinau mergo saiki iki metode belajar nyinden iki saiki ora beda kaya nek mayang. Wis cukup nyetel YouTube, wah saiki akeh banget contoh-contoh nang kono kuwi. Ya, kajeke aku mau noleh kaya weruh Abi terus sapa? Abi Manyu iki lho. Oh. Ngimpi, sapa kae ya putuku mergo Abimanyu kuwi anake Agus Hadi Sugito. Agus Hadi Sugito kuwi putrane almarhum Pak Hadi Sugito sing patutan karo Ibu Sudatri. Dadi Mas Abi ae putu Ki Hadi Sugito. Wah, jan kowe sapa-sapa kok apal-apal wae aku sapa-sapa ki tak srawungi enom gedhe cilik tuwa srawungi kabeh. Ya genti meneh terus ya genti pelok Mas. Iku aku kan jajal sing enom-enom pokoke. Saiki genti sing nganggo bawa. Nah sing sepuh-sepuh kaya Bu Nanda, Bu Saras, Bu Ani Dianawati iki wis kulino krungu. Genti aku tak njajal karo Mbak Keni Handayaningrum sing nganggo bawa ana pelok 6 Setya Tuhu ya kena, Melati Rinonce ya kena. Sing penting sing nganggo bawa. Apa nak? Siapke. Impenku, Pak. Impenku? Kira-kira kanca-kanca mlaku durung? Ngimpi. Oh, ngimpi. Mbok muni ngimpi ngono ngambore ngapang-ngapang kok. Ora ngono berarti slendro Mas kareku ndok ngarep pelok nek wis ora apa-apa. Sisang mat-matan slendro. Ngampet nguyuh ngambara. Ya nak ya sing anu wae nak sing cetha powere kaya Mbak Laras kae mau cetha powere. Ngambara ing ngawang Kendel iki saiki. Mau sing ngeterke sapa ana? Bapak? Nggih, Bapak. Nah, sesuk delonah. Wah, mesti do rebutan sardo ngeterke ku sesuk. Wah, puno kawane apik tak gentenane Mbah Parjo iki. Bebasan tanpa tepi. Ongkake nok narabas. Ayo ongkake meneh nek perlu jerit nok. Ya operator sound system ya sentimen iki. Lah piye? Bareng sing nyuwara Keni terus diserokke. Ya ora kok ya pancen ya dasare duwe power kok ya. Mubeng miber nyiteri. Mider kok mubeng. Ayo mubeng karo mider ki padha artine. Ngulandara ngambara ngunggahi
Besok le ngunggahi saiki aja dhisik. Maksude munggah gunung mergo pundhange omahe rada gunung. Ya iki padake aku ora krungu piye. Sing gendar iki omong sesuk tak boyong ning pakis wae. Mulane bareng sing nembang kene kok le ningking diserak-serakke. Ning ya wis ora apa-apa. Ki anak dalang lho nek kuwi nek. Heeh. Ning ya kuwi rada cendhik. Wah, mulane kok le ningking serak-serakke. Caper golek perhatian. Yo nak. Wulandara balene ra apa-apa kene iki. Wulandara ngambara ngunggahi gunung. Wih, sing ngincer nganggo cekak nononi nak nonong karepe balungane ben nyaut malu roci. Ning do sengit karo kincer ra disaut. Ya ora kok ya. Nonano ketungkul ngumbar gagasan ngono wae no lugu wae. Tungkul ngumbar Majiro roro lujiro ngono iki. Kene iki tiba loro nok di alon-alon wae. Ketungkul ngumbar gagasan ngono no. Tungkul Ngumbar ngumbar gagasan. Ya, bagus. Ji mama loro ji satemah ginawa ngimpian ngono kuwi. Satemah kinawa. Stop. Entek ing padha kene iki tak leganane sing entek. Entek padha gendare muni rononing noning nang balungane neng nong nong ya Mas ya. Nggo nglegani sing gendar. Yuk, Nak. Yuk sing gendar. Nah, ngono kuwi. Aja semlang, sesuk tak boyong ning pakis. Yo, nak yo, langgame sisan nok. Seripat, seripit. Yuk. Tetap
Lah, wah jan sing girang ya arep ming loro kae. Wah, jan do semangat, mongko ya do cerawak-cerawak. Wah, jan kelingan karo Swargi Mas Taryo. Ngene ya do semangat ngono kuwi. Nah, iki kus iki Mbak Keni. Kene iki ben kendange Jaipong ya nyambut gawe, heeh, karepmu. Ben balungane ya nyambut gawe. Ayo kabeh iki nyambut gawe saiki. Iki mengko entek ing lagu terus lebokke ning dangdut ning ompak dhisik. Ah, ompake balungane padha karo lagune. Nek ora ngapa ngene balungane. Sepisanan jiro jinem ji iki ngisor. Terus ro jinemo loro lumama lumanem ji loro jima loro jiro jiro ya Mas ya. Ya. Yo Mbak Keni Gondo Rukem. Jinamji Rojinamo ngono kuwi Lumanamji pensiun. Cici maci ma 6 ji. Nek ora ngono ya nganggo gaweanku sing anu kae, Mas. Sepot ora ngira kae ya kena. Ci manam loro ji manam ji ngono ya kena. Sepot ki gampang. Wah, aku sepotku ki sepot terus kodia ki wah. Sing nganggo sak ambrek sapa-sapa nganggo. Ora ngerti to. Nek kundur kedaton barang makae slepeke kae sing gawe aku. Tekan ngendi-ngendi aja ora ngerti nek kuwi sing gawe aku. Terus mau ana kodak. Ding dong dong ding dong ding deng, dong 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 ding dong ding deng. Kaya asline ya gaweanku. Ya ora ngerti nek kuwi sing gawe aku. Ha iya. Yo, saiki ciri khasmu tokke raketan sak lagu rong lagu. Nah, toto.
Ya. Anane, Heeh. anane merti dusun ngene iki sing disuwun para warga uga tansah pinaringan kabagas warasan lair batin. Para among tani nggone ulah tetanen uga saya wekel. Satemah padha dadi tani yutun, sesuk sing dikekudang-kudang. Heeh. Panene ya saya tuwuh matikel-tikel, bocah sing sekolah ya padha pinter-pinter, sing dikekudang besok bisa migunani tumraping nusa lan bangsa. Awas siap. Kinudang-kudang tansah bisa lestari. Ngaku rasa tentrem agayomi Tata susilo dadi kapatuloda Siji iku sarabungan Kudu dadi srana Uri guna kaya Uri Aku tidur Rika budaya Untuk rasa Kebang sama rahayu Yo, Pak. Lagu kudangan sementara lulus. Ya. Wajan nyenengke iki dasare iki dulurku kali angkrik Mas Sukoco ya isih kepareng nyimak lumantar live streaming. Kali angkrik iki wis wayangan aku ping 3 muga-muga tahun wingi diselani muga-muga tahun ngarep iki tahun iki awak apa ngundang awak dhewe sesuk nganggo kanca iki sesuk sing wayang awan di lotre sapa ngono. Iki sing sok melu aku sapa? Kang Lasimin ki omahe Ndawalu kono biasane ya tahun pisan wayangan ki. Besok nek wayangan usul wae di kancane nganggo kanca iki wae. Wah mesti wayang regeng malahan. Ruk, anane merti dusun iki. Heeh. Terutama ya kowe sing disuwun bocah-bocah sekolah ki do pinter sekolahe. Heeh. Sing dipepuji sesuk cita-citane uga terkabulkan. Mula diaturake lagon puji kumugi langgeng pujiku tansah lestari laris rono jeneng kabudayaan nyetone manetiku dadi sarabogan nadya-nadya makane kaya sandingan do wong jati kota Nang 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 kalamun manodo pujiku tansah sumadi. Matur nuwun Ibu-ibu Waranggana karo kanca-kanca pengrawit anak-anakku muga-muga sesuk iso ana kesempatan meneh ngiringi awak dhewe ya Truk ya. Heeh. Syukur sesuk nek ana event sing rada ngono
Kira-kira nek nganggo latihan pisan ngono sesuk tak garapke do sagu apa ora? Sagu wae jenenge nyambut gawe kok ya. Yo, truk yo. Iki awak dhewe iki gara-gara mengnunuk ning kayangan ya yo. Gek ndereke bapak kae ketoke ditimbali karo pukulan Bathara Guru. Heeh. Nganggo apa? Nganggo santen, nganggo lawuh apa? Gending kok ya kowe iki ngawur wae. Anu wae. Sing rendem siapke ladrang lindur Mas. Nah, langsung buka celuk wae. Nah, Res ado pawono ting ranu